kono lho le mesake le. Tamune kathah banget. Ya. Mas Uncek mboten ketinggal nyuwun tulung digendong mawon mbok, digendong mawon. Pengen mirsani Mas Ucek iki kaya ngopo ngono ya, Mas. Alon-alon to Mbik, rumah samuku ya menungso kok. Kok iki kasare ra mok. Dos pundi sampean ketinggal dereng, Pak? Pun ketinggal dereng. Dereng, rada dhuwur. Kurang rada dhuwur. Kurang dhuwur. Nah, sampun ketinggal. Iki kenekan. Mak benju ngono. Gendong guri wae, gendong guri. Gendong guri. Iki permintaan saka penonton. Oke, Pak Mergo Budi. tamune iki ngantek teko kono kathah lho le. Ora nek sing. Nah. Lah ngono. Wis kaya wayange Mas Entus kae ya. Ayo nonton wayang. Terus disogok udut ngene. Ayo nonton wayang. Sembrono lho. Iki aku ora digondheni lho. Gondelan dhewe Pak Edan apa piye to kowe iki? Ora tekan tanganku lho. Gondelan. Disambung iki nyapa to ya. Digoceki, hati-hati. Iki wis ketoke dhuwur banget lho ngene iki. Tenan, digoceki. Nah, iya. Pun Pak Budi, legane Pak Budi pun